Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil ghiri muhajjalin al-tahirin gambin fi'adin Qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'idhillah Wallahu ma'asabirin Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana Innaka antal alimul hakim Wa man ahsanu kawlam mimman da'a ilallah Mimman da'a ilallahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim Hasbiyallahu la ilaha ilahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil azim Bismillahirrahmanirrahim wa in da'uddu ni'madallahi la tuhsuha innallaha laghfurur rahim amma ba'd hadratal muhtaramun wal mukarramun para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten kebon manis kali sabuk ingkang tansah kula hormati Karsanipun Romo Kiai Haji Nasihin ingkang kepareng hadir yang saya ta'zimi yang saya hormati sangyening para kiai kepareng somo rawuh ingkang satuhu kula ta'zimi kula hormati kula pun dibarokah ilmu lan berkah pandonganipun para luhur para sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur dan sekula hormati ingkang tansah kula hormati pangembating praja pandam-panduming kawula dasih sangsang agung wonten kali sabuk kesugihan Cilacap yang saya hormati dari jajaran Forkombinca Bupot Camat yang mewakili dari jajaran TNI Polri Bopo dan Ramil Bopo Kapolsek yang saya hormati keluarga besar Mas Marianto Bajang seluruh keluarga besaripun yang saya hormati lan sedoyo panitia yang saya hormati pedagang bakul sedoyo yang saya doakan muka-muka laris barokah Allahumma lan sedoyo para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asirul muslimin muslimat hadirin hadirat rahimakumullah Allahumma marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil Salawat salam tercurah kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil kiamah kelak amin Allahumma para rawuh ingkang tansah kula hormati sepisan kula saya pribadi orang nyana orang ngira babar blas detik ini menit ini hari ini saya bisa kumpul bersama pepundin masyarakat kebon manis umume kali sabuk karena yang terjadi pada hari ini bersama Mas Marianto Bajang utu Mas Marianto Bonang Mas Marianto Bajang kulo penjenengan saged sowan ngriki sedaya atas rahmate kehendake Gusti Allah ulin Mas Marianto bisane mung budidaya berusaha tapi anane acara malam hari ini sedaya mendapatkan rahmate ridane Gusti Allah mulane wong donga kadang kala rusak akeh njaluk karo Allah rahmat lan ridane Gusti rahmat diwelasi si karo Allah ridha digawe izin diizinakan karo Gusti Allah diparingi selamat dunia lalan selamat akhirat coro bahasa Mesir romyatan min ghairi romin kulo pribadi orangnya nabah perpisan sampai detik ini hari ini malam ini
kita menikmati tahun baru Masehi 2023, muka-muka kulon jenang diparingi umur ingkang barokah, bisa menjumpai Ramadan ngenjang, amin Allahumma. Nomor loro, kulo niki kadangkala seneng ngaji karo anak-anak sing gawa gendera. Kulo matur karo Mas Mar Yanto Bajang. Mas Mar, wong jenengis penjenengan kuwi termasuk slengker mania. Apa? Slengker mania. Ana solawatan gawa bendera seleng. Ayo solawatan gawa bendera seleng. Solawatan gawa bendera seleng. Podong budon, podong ekoyon, mupat mabit, mupat mabit. Oke, saya suka semangatnya anak-anak yang gawa gendera mangkat solawatan. Habib Syekh, Habib Bidin. Misalkan acara Kali Sabuk bersolawat, acara Sugian bersolawat, anak-anak pada semangat gawa gendera, pada gawa bendera, semua bendera digawa, bendera pitulasan gawa, bawa KB gawa bendera, mubat mabit solawatan. Begitu kulo ngejak solawat, kalimatnya sallu ala Nabi Muhammad, malah mereka dengan semangat, Pak Yai ngendikane kaya niki, mereka dengan semangat sikap kulo salut. Ingat asih bocah nom-noman pada seneng solawatan. Ingat asih bocah nom-noman pada seneng gemeruduk acarane menghadiri acara majelis taklim, majelis solawatan, majelis pengajian. Kulo seneng, kulo bangga. Ingat asih bocah-bocah pada milih solawatan ketimbang tongkrongan orang genah nang pinggir dalan. Kulo seneng. Tapi semangat itu, kesenangan itu, ayo dibarengi dengan ilmu. Orang mung reguduk menang geger, menang reguduk-reguduk saja. Misalkan saya acara solawatan anak-anak, solawat Kali Sabuk bersolawat, kulo matur sallu ala Nabi Muhammad, mereka dengan kompak mengucapkan begini, saya mengucap sallu ala Nabi Muhammad, mereka mengucapkan sallu alaih. Kira-kira benar napa mboten? Pripun Bu? Benar napa mboten? Nek kula muni sallu ala Nabi Muhammad, jawabane sallu alaih. Kira-kira benar apa benar? Ya, salah apa salah? Salah. Benar apa benar? Benar. Salah apa salah? Salah. Ini tergantung karo sing ngomong. Kalau saya ngucap sallu ala Nabi Muhammad, jawabane sallu alaih, kue pada pe kalimat perintah-perintahan. Kula sing perintah jenengan, nek jenengan mau nini sallu alaih, berarti jenengan balik perintah kali gula. Coba nih diterjemahkan, jadi ini kayak niki. Sallu ala Nabi Muhammad, apabila jawabannya sallu alaih, berarti pada perintah-perintahan. Kulo perintah sallu ala Nabi Muhammad, bersolawatlah kepada kanjeng Nabi Muhammad. Kalau jawabannya sallu alaih, kue artinya bersolawatlah kepadanya. Lah solawat enti, wong perintah-perintahan rok isine. Siji, berarti nek kula merintah jenengan maca selawat, nek kalimat perintah jenengan sing selawat sallu ala Nabi Muhammad. Nah, jenengan sing maca aja malam balik perintah. Satu. Poin yang kedua. Mas Ulin? Iya. Kula nek bar maghrib anu karo kiyaine jamangan kayak karo bapak-bapak ibu-ibu kan nek jamaah salat, kuwi kan rampung salat dikiran donga karo kiyaine bubar bring. Lha kowe ketika bubarna wong salat kan kadang kala jamaah niku karo shalawatan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad karo muter salaman kaya niki kan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibune matur, Mas Ulin. Iya. Kowe jane nyung bingung Mas Ulin. Bingungen apa, Bu? Kowe anu wasalam apa wasalim? Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa wasalim ya Mas Ulin ya? Cara ibune salam apa salim? Salim. Kecaran jenengan wasalam apa wasalim? Nek ngarepe sallallahu ala Muhammad burune wasalam apa wasalim? Nah, dasare apa? Kok ibune ngendikane wasalim? Gampangnya kaya niki, nek ngarepe sholat, mburine wasalam. Nek ngarepe sholi, mburine wasalim. Nek jenengan metode santri, angel maning. Sholat fi'il madhi, wasalim. Sholat fi'il madhi,
ketemune juga atofnya fi'il mati juga. Aja diwolak-walik. Ngarepe sholat burine wasalam. Ngarepe sholi burine wasalim. Nek fi'il mati ya aduke fi'il mati, fi'il amr aduke ya fi'il amr. Nek sholat kue fi'il mati aduke wasalam. Sholat dadine wasalam. Nek fi'il amr soli ketemune juga fi'il amr, atofnya maktufnya fi'il amr. Apa itu? Wasalim. Dadi nek ngarepe sholat mburine wasalam, nek ngarepe soli mburine wasalim. Ngerti nggih Pak nggih? Nomor loro. Nomor telu, ketika maca kunut kayak bagian akhir wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salim maning Pak Kyai. Ngarepe gena sholat kumburine wa salim. Di antara kita rata-rata munene kaya niki ketika kunut akhiran nika wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Kowe sing umume sing bener boten sholat ora ketemune wa salim, sholat ketemune ya wa salam. Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Nek wa barik wa salim wa baraka wa salam karena ngarepe sholat. Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salam wa baraka wa salam. Kenapa ya tadi nek sholat aduke wa salam, nek sholi aduke wa salim. Faham? Nomor telu. Nomor papat ki kadang layu dilu selurusna. Mas Ulim, kula kadang-kadang ngerungok-ngerungokna ibu-ibu, bapak-bapak kae nek ngucap kue sing bener Muhammadar Rasulullah apa Muhammadur Rasulullah? Muhammadar apa Muhammadur? Soale ana sing ngucap la ilaha illallah dadine Muhammadar Rasulullah. Nek la ilaha il monggo Bu Cimblek. Monggo Bu Cimblek kali bapak sehat Pak. Kondrongaken Pak tirun jenengan Pak ngisiem. Allahumma shalli ala Muhammad. Bon, niki mangke kita nderek wayangan kali Bu Cimblek kali Mas Gareng Cilacap. Ben karepe yang ngaji yang mendapatkan hiburan ben seneng atine padang pikire amin Allahumma. Muhammad Rasulullah napa Muhammadur Rasulullah pada-pada benere ya pada-pada tadi wasalam karo wasalim pada-pada benere tempate sing kudu genah kapan dadine Muhammadur kapan dadine Muhammadar kalau la ilaha illallah aduke Muhammadur Rasulullah kapan menjadi Muhammadar ketika ngarepe ada inna atau ana contohnya wong syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad dar rasulullah contohnya maning wong adhan asyhadu anna muhammad dar bukan muhammadur la ilaha illallah adukai muhammadur rasulullah kapan menjadi muhammadar apabila ngarepe ada kalimat inna atau anna wong syahadat maka wa asyhadu anna pakainya Muhammadar Rasulullah wong adzan Muhammadar Rasulullah karena ada kalimat anna atau inna jadi kabeh-kabeh bener cuma penempatane kudu tepat semuanya betul tapi penempatane kudu tepat Allahumma shalli ala Muhammad. Mas, nadane sepiro karo nderek yo ora mung wayangan tak lima sebajang juga nderek-nderek selawatan. سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت مني إلهي تريد وأرجو إذا أنت تقبلني جنان الخلود ومنك المزيد سأقبل يا خالقي من جديد كما أنت
mini ilahi turin wa arju idha anta tabaluni jinanal khulade wa minggal masjid al jannatu mushtaqatun li arba'ati nafarin. Kita kangelan munggah swarga, sedangkan swarga didapat karena perkara ngalam dunya. Kalau orang mengatakan dunia ora penting, sing penting akhirat, bener. Bener. Dunia ora penting, sing penting akhirat, bener. Tapi nek takon karo kula beda maning, luwe penting dunia. Sebab akhirat adalah cermin. Nang akhirat munggah swarga ya gara-gara perilaku nang dunia. Nang akhirat munggah neraka ya gara-gara perilaku nang dunia. Karena yang namanya akhirat adalah cermin, bayangan. Ar kepri-kepriwe nang akhirat ya gara-gara perilaku nang dunia. Apabila dunia itu penting, apabila pakai rumus yang namanya ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia tempat bercocok tanam. Ngan apa ya, dunia tempat bercocok tanam, tempat nggo nandur panene nang akhirat. Arep panen elek ya gara tanduran dunia, arep panen bagus ya gara-gara tanduran dunia. Mulane ana sing takon, Mas Ulin, iya, cara jenengan luwih apik mati apa luwih apik urip? Cara ibune mending mati apa urip, Bu? Seneng loro nek. Luwih seneng urip apa mati? Urip ya. Malah sing mau jare sesuai kebutuhan. Sesuai kebutuhan. Begini. Diwai mati ya ana barokae, diparingi urip tambah-tambah juga ake barokae. Kaya wingi misalnya ketika musim corona ake wong mati, ake wong seitu, ake wong kepundut, pripun Mas Ulin tanggapan panjenengan melihat banyak orang meninggal? Ya alhamdulillah. Sing mati ya alhamdulillah, sing urip bae ya alhamdulillah banget. Kok bisa Mas? Loh, Allah itu tidak akan zalim kepada manusia, tapi menungsa dewek lah sing badal zalim maring awake dewek-dewek. Contoh, diparingi mati, alhamdulillah, wong mati ana berkah dewek. Diparingi urip ya tambah-tambah alhamdulillah. Maksudnya diparingi mati alhamdulillah, berarti barokah mati adalah insya Allah pintu kemaksiatan ditutup karo Gusti Allah. Barokah mati berarti insya Allah pintu kemaksiatan ditutup karo Gusti Allah. Tak paringi contoh simpel sepele, sederhana. Ana preman. Premane dilala wong ono preman kesuwen senenge begal, malak, ngecu, maling, pokoknya sing pait-pait lah. Preman senenge ontran-ontran gawe sedesa geger, cara bahasa sing mentereng ya bajingan. Saking bajingane kesuwen dadine tengik. Bajingan ketambahan saking suwene sih dari tengik. Preman bajingan tengik. Ya, mati. Waktu itu mati. Sedesa gembira. Malah anak-anak selamatan. Seneng kalau mun premane mati. Ketika preman mau uripe nang dunya niku gambarane pahit uripe. Sing malak, sing ngeco, sing maling, sing begal, sing mabuk dan sebagainya. Pokoknya gambarane pahit. Ketika ngapunten, ketika premane mati, sedesa seneng, sedesa gembira, riang ceria. Saking senenge tur, saking sengite karo preman, sedesa langgah sing gelem ngrumat apa maning layat. Apa maning rumat wong layat bebabar blas ora gelem. Kiyaine ngerti hukum. Kiye ngerke iki ora dadi ge, langgah sing ngemek mayite, langgah sing ngrumati mayite ora dadi, ora beres, mengko sedesa dosa kabeh. Ben sedesa ora kenang dosa, kiai ngerti hukum. Oh, ora dadi ya. Akhire premane dirumat, dimandikan, dikafankan, disolatkan. Akhire bareng rampung disolati, perintah santri-santri ini kena
kaya mayite gawang ngarep, ngarep umah. Gih, yai, sentika dawu, mangka. Geleng, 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 geleng. Gini ngentika, poro rawo, kumpul! Kumpul kabeh, wong sing perintah kiai ini, mangkat kumpul kabeh. Poro rawo, ingkang tansah kula hormati, niki desek seni, mbok njen niki, mayit wonten sang utawa tutang, mangga kula ma kulaturi rembukan karo sahibul musibah niki nggih mangga nggih kaping kali niki desa saya niki mayite dalam keadaan sae nggih meneng bae sae nggih meneng bae malah kadang-kadang ngocok-ngocoki kancane meneng bae meneng bae meneng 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 sae nggih meneng aja muni apa-apa sae nggih meneng bae aja muni apa-apa meneng sae nggih lah tidak ada jawaban satupun. Akhirnya kene dawuh, "Eh para rawuh, aku ngerti sampean pada sengit karo preman." "Iya, aku paham, aku ngerti." "Nyong ya, kiai ora kena sengit, paling pol ya mendedeg." "Kiai ora sengit, kiai ora kena sengit karo tapi paling pol ya wong-wonge margi sih, mulane gawe mendedeg." "Lah, ketika premane mati, aku ngerti sampean pada sengit karo premane aku paham. Tapi ngerti nono para rawuh, premane mati, mati dalam keadaan sae. Mati dalam keadaan ana wong ora trima. Sae-sae kepriwe kiai? Ana wong preman mati nguripe nang dunya wis sepet paite kaya kaya masa sae. Ana wong matur maning, anu sae kepripun kiai? Lah ana sing takon nembe jawab. Nah, nak kowe bener takon tak wangsuli. Nggih kiai, anu sae kepripun? Eh para rawuh ngertenono ana sing takon sae kepripun? Premane mati, mati kaya ngapa, modele kaya ngapa, mati premane dalam keadaan sae. Maksude barokah premane mati desa kene dadi aman. Orang ana sing nglinteri darah. Orang ana sing nglinteri ajagone tanggane. Orang ana sing nglinteri wingi malam tahun baru basure tanggane. Berarti apa? Barokah mati adalah insya Allah pintu kemaksiatan ditutup jelek karo Gusti Allah. Tapi jangan lupa Gus Bahan nate dawuh begini. Apik-apike wong mati, jadi wong mati juga apik. Apik-apike wong mati maksudnya bagaimana? Wonge mati, dosane melu mati. Ya kayak tadi, wis mati wonge ora tayang ngrasani wong, wis mati ora tayang nyolong, wis mati ora tayang grendengi tanggane, wis mati wis ora bisa nglakoni bareng kemaksiatan. Berarti wonge mati dosane melu mati. Tapi jangan lupa elek-eleke mati, wonge mati dosane tetep nyusul. Oleh transferan dosa. Lho apa ana Mas? Ana. Kowe sing diarani dosa jariah. Lu amal ana amal jariah, dosa juga ana dosa jariah. Amal jariah contohnya apa? Amal jariah kebagusan, misalnya ibune nandur semen ke Pak RW nganakna kerja bakti, ayo keluarga rukun warga, warga semennya ke RW 5, RW Spira, RW Spira, yuk kecil ya lingkup RT gawe kerja bakti mingguan, ayo para masyarakat RT mangkat, ayo Pak RT mangkat dikapak lagi dalannya Pak RT ya anu dicor becor, anu dalan setapak iki gue Pak RT, ibune matur anu dicor Pak RT, ya bu dicor ya, dicor ki butuh semen akeh, ya oke ibune nyumbang, nyumbang Pak RT, pira 5 kilo bae anu dalan pirang atus meter, kur nyumbang 5 semangatnya itu semangatnya, wong duit nggo tuku lombok, malah nggo tuku semen. Duit nggak tuku berambang bawang, yang nggak tuku semen. Semangatnya itu, sing kudune duit nggak tuku lombok, dipelalai nggak tuku semen, nggak tuku sepora ketang 5 kilo. Tapi barokah perjuangan itu Allah kan milih perjuangan. Akhirnya sumbang, dalane apik, dicor bagus, wong anu masyarakat RT niku dicor dalane nggo liwat bocah cilik ngaji nggo liwat pada semangat sekolah pada mangkat dagang pada mangkat maring talunan apa kebun-kebunan apa amal jariah. Wonge wis mati manggon nang alam kubur kebagusane tetap nyusul amal jariah. Nemplek nasmen maring musola, maring masjid, maring dalan selama itu yang ditandur masih ada nang alam dunia tinggalan kebaikan maka nyusul terus ganjarane Allahumma sodaqoh ja. Tapi aja kalian tadi saya katakan anak dosa juga dosa jariah. Contohnya apa? Siki musim TikTok. Siki musim TikTok. Gara-gara al TikTok kiyah. Gara-gara TikTok.
TikTok atau si kibune dadi seneng media sosialan gara-gara corona wingi ora ketemu karo kanca batir karo HP. Ibune nang Facebook, ibune nang WA, ibune nang apa ya? Instagram, ngrasani tanggane lewat status Facebook. Apa yang Anda pikirkan tulis nang kono, keburukan tangga, keburukan tangga, keburukan tangga, keburukan tetangga kita. Selama tulisan jenengan masih ada di HP, walaupun jenengan mati tapi tulisannya masih ada, hati-hati. Jenengan sholat dosane ngalir, jenengan ngaji dosane ngalir, jenengan ibadah dosane ngalir. Selama tinggalan tulisan provokasi kanca batir masih ada pada HP tersebut. Anak-anak muda, perawan-perawan, joget-joget-joget nang HP ngarep TikTok, mung kepengin viral, mung kepengin kondang, mung kepengin terkenal, joget-joget-joget kaya pelut kepanasan. Mung kepengin oli duit, dengan merendahkan harga dirinya, mung kepengin viral, mung kepengin hebat, mung kepengin terkenal, akhirnya joget-joget nang ngarep ndang ngumbar auratnya dan sebagainya. Oh, selama nang HP masih ada, senajan sing nang HP lagi ngaji, sing nang HP lagi sholat, sing nang HP lagi sodako, tetap dosane mengalir, rugi ning rugi ketika punya tinggalan buruk nang alam dunia. Mulane ya dolanan HP aja tuh, ora dolanan HP tapi gunakan sebaik mungkin. Allahumma nah niku tadi ana dosa-dosa jari ana amal-amal jari ya tadi api ke wong mati, wong mati dosane melu mati, berarti wong mati berarti apik, luwi apik maning nek urip. Barokai urip, kita punya kesempatan besar. Bisa nih kita munggah surga ya gara-gara perilaku ketika hidup. Apa itu? Sholat, guyub rukun karo tangga, api karo kanca batir, sedekah, zakat, infak, ngaji bareng Allahumma. Apik, wong mati kue apik, wong urip tambah-tambah apik. Kalau bapak ibu mangkat maring kuburan, Imam Ghazali dawuh, ketika kita mangkat kuburan, ziarah ke kuburan, ketika kita ziarah, sebetulnya mereka mayit, jutaan mayit nang alam kubur, gelembor-gelembor pada ngorong-ngorong, pada njaluk karo Allah, tetangisan gegemburan. Apa jalukannya mereka? Ya Allah, kula kepengin urip maning ya Allah, mayit nang kuburan pada njaluk kaya niku. Ya Allah, kula kepengin urip maning ya Allah, umpamane kula urip maning nang alam dunya kula ndandani salat, umpamane kula urip maning nang alam dunya ndandani zakat gula, kula ndandani puasane gula, umpamane kula urip maning ya Allah, malaikate semaur ola bita. Suara bita. Wis salat, salat bita. Sora bisa mati yang mati mulane wong urip alhamdulillah barokah diparingi nyawa masih dikandung badan, malam ini bisa ngaji ngongkok kondur ora ketang selipan, bertangi tidur tangi pupu, kita kemudian sholat ora ketang rong rokangat pada sholat tahajud, ora ketang rong kecap pada nyuwun donga karo Gusti. Dan itu semua didapatkan ketika masih hidup, bisa sholat ya nang alam dunia, bisa ngaji ya nang alam dunia, bisanya kita bagusi bojo, bagusi anak-anak, ya nang alam dunia. Berarti yang namanya dunia karo akhirat bagus pun di KBKB bagus, sedangkan akhirat itu adalah bayang-bayang. Bayang-bayang apa? Bayang-bayang dari sifat dunia. Kepriwe modelnya nang akhirat ya gara-gara perilaku nang alam dunia. Ini yang dikatakan ad-dunya mazro'atul akhirah, munggah swarga gara-gara nang dunia. Neraka dileponi ya gara-gara nang sifat dunya. Jadi muga-muga tanduran sing aping niki langgeng lestari bareng sing Allah sumingkira, amin. Allahumma tahun 2023 sing apik-apik tambah bagus, sing sebel puyung tinggal kape nang 2022. Allahumma surga kangen empat golongan. Al-awwalu hafidhul lisan, golongan yang pertama orang yang mampu menjaga lesannya. Lesan mengantarkan manusia mulia, bisa. Lesan mengantarkan manusia neraka orang mentas-mentas, bisa. Contohnya apa?
dosa sing bangeting dosa gara-gara lesan kadang kala neraka ora mentas-mentas apa salah jaluk maring seliane Gusti Allah. Sepele dosane ora dosa sing ngabot-abot mateni wong, nyolong HP-ne kancane, nyolong bandane emase kancane sing resikone gede, ora sing resiko cilik tapi resikone masyaallah perbuatan cilik tapi resikone gede lesan jaluk apa seliane maring Gusti Allah maring kuburan Cina koh ya koh yang nyong tembus patang angka koh yo yang ngertembus engko patang angka koh engko kuburane sampean ngotak hot mic ngotak gawe wifi IndiHome aduh ora hebat jaluk maring selane Allah Allah kuwi ora bakal ridha nek menungsa urung taubatan nasuha. Mateni wong cakal polisi digebuki nang sel, mateni wong cakal polisi digebuki nang sesama narawi dan abot, tapi perkara sing enteng ngarepe banget ing abot mburine mung perkara lesan apa jaluk maring selane Allah perbuatan syirik orangnya namanya musyrik. Mudane hati-hati perkara lesan. Lesan kita Quran diwaca gara-gara lesan suwarga, kita solawatan gara-gara lesan suwarga, kita ngomong api karo tangga gara-gara lesan suwarga. Semua orang bisa mulia dengan lesannya siapa? Habib Syekh Habib Bidin, Syekh Rajif Fandi, Syekh Muammar ZA, suarane menggelegar, solawatane ngajine adzan tarhime luar biasa. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gara-gara lisan, hafidzul lisan. Golongan yang pertama orang yang bisa menjaga lisannya. Golongan nomor dua, qari'ul Qur'an. Wong sing lenggahi kesatrian Madukara. Sapa Raden Madukara? Raden Janaka. Sapa kuwe? Wong sing lenggahi kesatrian Madukara. Mad bacaan panjang. Mad wajib mut tasil, meja ismun fasil, bacaan panjang medu manis rasane koro Al-Quran. Wong sing seneng langgengaken seneng moco Quran koyo masyarakat kebon manis kali sabuk Allahumma. Janoko fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga panggo nane. Nomor loro, nomor telu, mud'imul ji'an. Mud'im suka memberi, ji'an jamake ja'iun, orang-orang yang kelaparan seneng memberi utawa dene sodako. Wong sing ringan tangan dalam rangka seneng memberi pada orang yang memang betul-betul membutuhkan. Ana pertanyaan Mas Ulin. Iya yeah. Nek cara kula niki jane bingung Mas. Kula jane pengen sodako Mas. Iya. Tapi kula niki wedi, wedi ngapa? Mbok kula mengko dadi sipate dadi sombong. Kula niki wedi, mbok kula niki engko dipuji wong. Ada orang yang tidak jadi sodako gara-gara wedi disanjung. Molah yang sodako molah mengko darani semugi, molah mengko darani mampu, molah mengko darani ini itu akhir orang sita sodako. Orang yang tidak jadi sodakoh gara-gara takut dipuji orang, kue jenenge ria. Dan orang yang ingin sodakoh mung kepengin disanjung orang, kue jenenge syirik. Saya ulangi, orang yang tidak jadi sodakoh, akhirnya orang sodakoh-sodakoh gara-gara wedi disanjung orang, wedi dipuji orang, itu namanya ria. Malah kue sing jenenge ria. Orang sida sodako mung gara-gara wedi disanjung orang namanya riya. Dan orang yang sengaja sodako mung kepengin dipuji orang, mung kepengin disanjung orang, itulah namanya syirik. Contoh
kula sodako. Kula nggawa HP. Siki kan wong siki urung afdol sodako nek urung diunggah nang Facebook. Oken sodako yo kudu nggawa HP. Nggo selfie-selfie. Pamening ibu-ibu siki ya Allah. Cokrek cokrek cokrek. Ya. Ketika arep sodako, kula weh HP, Mas. Kula tulung di videokna. Pripun sing masuk? Oh, di videokna. Engko digawe nih, digawe video slow motion. Sodako kudu gawe video slow motion. Ambil set. Sallallahu ala Muhammad. Slow motion. Sallallahu alaihi wasallam. Slow motion. Sallallahu ala Muhammad. Aja di foto, Mas. Sallallahu alaihi wasallam. Cemplung 2000. Kene uling gaya 2000. Artinya adalah kalau ada yang bertanya bagaimana pendapat jenengan amal yang dipertontonkan? Boleh-boleh saja. Imam Ghazali dawuh, ketika amal dipertontonkan, selama orang itu mampu menjaga hatinya, maka sah-sah saja. Artinya, orang yang memberikan sedekah dalam rangka edukasi, boleh-boleh saja. Contoh, ibu gawa bocah, gawa anak. Anaknya digeret, yo nak jalan-jalan maring pasar. Ibu sing jenenge memberi pelajaran anak, orang tidak hanya omong-omong, kudu praktek. Ketika gawa anak maring pasar, ada pengemis sepuh, tua, ya Allah melasi ketone melasi. Ibu ne, rong ibu set. Langsung bruk. Bruk. Secara tidak langsung dan memang secara langsung juga, ibu ngelatih bocah. Berarti apa? Amal dipertontonkan dalam rangka edukasi pembelajaran. Tapi juga ya apiknya juga seimbang. Ada amal yang dipertontonkan dalam rangka pelajaran edukasi. Kanjeng Nabi juga seperti itu. Sholat Kanjeng Nabi dipertontonkan kepada sahabat. Ben ngapa? Ben sahabat kayak ngerti. Kie lo cara sholat ya Kanjeng Nabi. Kie lo cara sholat ya Rasulullah. Maka sholatnya Nabi, Nabi yang ngendika. Sholatlah seperti kamu melihat sholatku, berarti sholatnya dipertontonkan dalam apa? Dalam rangka edukasi pembelajaran. Nomor loro, berarti kita ya duwe amal yang dipertontonkan dalam rangka edukasi kepada anak-anak kita. Juga punya amal yang siri, pokoknya kita pribadi karo Allah sing paham sing ngerti. Nomor pira? Papat. Orang yang dirindukan surganya Allah adalah shaimur Ramadan, sing puasa ing dalam bulan Ramadan, bulan Rajab, nginjang bulan Syaban, katakan insya Allah bulan Ramadan. Allahumma barik lana fi rab wa sya'bana waghfir lana dhunubana wa ballighna ramadana. Sarang Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban barik lana dhunubana wa ballighna Ramadana. Terakhir, Allahumma barik lana, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa fir lana dhunubana wa balighna Ramadana.
barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rasakan kali nderek wayangan, mangke dikancani kali Mas Garing, Jelasa kali Bu Ciblek, kersane damel gayeng regeng insyaallah keluarga besar Mas Marianto Bajang serta keluarga besar masyarakat Kalisa umumnya sekitarnya. Amin Allahumma. Lepat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terasakan kali Srebeg Banyumasan mawon nggih Mas, sumangga katur. Monggo.